sanes-sanesipun. Busri Surabaya lho kaya ngono kuwi iki caksi. Nggih niki nggih enten Mbak Eka niki. Niki nggih saking tebih. Pundi? Niki. Pundi Mbak jenengan? Niki. Niki Pak. Niki caksi apa sanidi? Niki sak menika caksi, Pak. Ning asline sing wingi asisten kula. Oh. Asistene. Oh sanidi lek caksi. Nggih Pak niku nggih. Nggih lek caksi iki Cahya Kuntadi Kesi, lek sanidi kan sahabat Niken Salindri. Utuh. Sanidi sahabat Niken Kuntadi ya ya. Ayo. Iki lho. Melok ae. Ayo setuju ra kowe? Mboten. Oh asem. Iki ana sing ngersake malah Pak Margono pribadi ngersake iki lho. Napa, Pak? Mekarlah aku urung tau ngerti. Ah, kula nggih dereng nate semerep. Ah, aja ngono kuwi to. Ah, mengko tak ambung lho kuwi malah. Kanca-kanca karawitan pripun? Nggih. Dereng, Pak, dereng saged. Mboten sios. Oh, mboten sios. Pak Margono dawuh mboten sios. Nggih. Iya, karena ini bukan acara PSHT, Pak. Oh, niku lagu anu to. Oh, iya, itu lagunya PSHT. Oh, nggih, siap. Terima kasih. Lintene mawon. Nggih. Banyuwangen, Nduk. Siap. Ana sing ngersake mau, apa mau? Gerajakan Banyuwangi. Dibawani mboten, Pak? Yo komplit no, dicucukne no. Ayo sak bawane pisan no. Ayo. Nggih. Niken. Niken. Mambiat Ambekan entek ra apa-apa penting duit ra entek kan. Amin. Iya. Suarane gendeng belam kendang terus suleng terus mari ngono rebab gender main ben enggak siter main nggih gambang main oh iya main benang main apa wae kendang gender rebab siter suleng gambang oh iya oke siap benang main Pak main piye benang ayo dijak remi arepe ayo yo siap yo suarane oh gendeng belam apa? Aja men udat-udut ae, main. Mainku piye? Iki wayange digerakne. Blamjangan. Oh iya. Ngono lho, Pak. Yo. Gerak. Iya, Pak. Ayo. Kene ngematne bawamu malah kon gerak. Oke, siap. Ayo. Pianyu oh iya lali aku. Kok kuwi to? Ganti. Ya limbuke. Oh limbuke ya wis. Limbuke lek udo ngene iki lho, Nduk. Ayo. Masa to, Pak? Ngene iki nggih. Apakah itu bukan kuyang? Apakah kuyang? Itu kuyang, itu namanya kuyang. Bukan.
Ini namanya Trihastuti Retnowati. Iki lho udele murup iki lho. Iya. Oke, siap, yuk. Wah, ya pegel kabeh acarane. Musik perang bareng. Lagi iki enek limbuk koprol. Manuk niken pokoke ayo. Ayo. Boten jenengan lho, jenengan saut meliare. Saut apa nih? Lambene. Rodok rene no tak saut kene. Dene kok nyait lambene ora. Enggak ngono. Lah piye? Gumeliaring kula kan ngomong ngono to, Mbak. Terus aku nggih ngomong gumeliaring ngono. Oh iya. Wis sik, Ndang. Gumeliaring. Gumeliaring. Sip. Sip. Taman. Taman. Gak usah disaut, Mas. Ora to, ya wis tak rokok lek ngono. Iya. Taman Sari Nusantara. Tembang menika ugi kula aturaken lah sing kerep nanggap niki niki. Sinten, Pak? Pak Siswantoro. Ngendi? Mbah Sis, Gunung Botak. Betul, Gunung Botak. Wis tukul nduk saiki ya. Saka
Bulusari Tarokan kalian Mbak Yu sapa pokoke sih? Mbak Yu Nyamini nggih sugeng laras Pak Sis kali Yu Nyamini sugeng midhangetaken menika putu jenengan Niken Salindri sing nembang. Yo diangkat pisan diaturake Grajakan Banyuwangi bersama Niken Salindri. Yo. Waris Sukyono Surabaya Suara
Luar biasa nggih. Banyuwangen istirahat sih nduk wah abis keringet kaya ngono pisan wah. Sak trepe yen larang regane pancen ya kaya ngono fisike. Ha iya nggih. Sijingkas iki ben gendi anu Mbak Yumu kuwi si Mbak Birgita karo Mbak Winong. Apa kuwi lewung? Pamundhut saking tuan rumah. Mbah Wo mene diaturake nggih. Ya Nang, ya Bir golek dhuwit. Engko digarap jaranan. Ya, ben ditata karo kanca-kanca. Monggo dipun aturaken lajeng kemawon lewung dados. Yo.
Turaga. Turaga Madangkara. Jaranan Turangga budaya. Bersama Jaranan Turangga Kuda. Dobel telu lah. Triple. Nduk, ya perkara Kusuma Wijaya dan lain sebagainya engko diaturke nggen gara-gara insyaallah iki ya genduk niken ya ngenteni nganti gara-gara. Ayo. Wong dheke paling cedhek dhewe ka omah. Rerakit mbacutne gelar crita, monggo tak dherekake. Wor-worahan tengaraning ngajurit gong maguru